Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sagung dumadi. Sedulur-dulur YouTube wonten ing pundi papan ingkang kula tresnani dangu boten pinanggih sasi poso tamtunipun kanca-kanca panatacara boten wonten ingkang makarya, boten wonten tiyang mantu. Pramila sasi menika wulan menika kula badhe damel video tutorial panatacara panggih wiwit saking pambuka lajeng miyosipun penganten putri, praptaning penganten kakung ngantos dumugi paripurna. Dene menapa ingkang badhe kula aturaken menika kula pendhet saking buku yasanipun Ki Sayuti Anggara. Salah satunggaling panatacara ingkang moncer nalika taun 2000-an niku kalebet dwija kula ingkang dadosaken kula sakmenika dados panatacara. Nggih, menika wiwit saking pambuka panatacara panggih penganten gagrag Surakarta. Katentreman, kawilujengan, kabagas warasan saha kamulyan mugi kajiwa kasarira panjenengan lan kula waradin sagung dumadi. Nuwun sangyaning para pinisepuh sesepuh ingkang pinundi-pundi, para satriya pangemban lan pangembating praja minangka pangayomaning para kawula dasih ingkang pinengku ing pakurmatan saha para tamu kakung putri muda werda minulya. Linambaran kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang mamirah welas lan asih ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan lan kanugrahan satemah ing dalu menika kula panjenengan tasih saged makempal manunggal ing papan menika kanthi bagas dan waras tebih saking sambikala. Nuwun sangyaning para tamu kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan, kula minangka pranatacara badhe ndherekaken titilaksana upacara dhawuhipun Sri Penganten nulih Nimas Ayu Dewi Larasati putranipun Bapa lan Ibu Basudewa kalian Raden Bagus Arjuna putranipun Bapa lan Ibu Pandu Dewanata. Dene titilaksana ingkang badhe lumampah sepisan pambuka kaping kalih nglenggahaken penganten putri wonten ing sasana Renengga, kaping tiganipun praptaning penganten kakung kalajengaken pasrah tuwin panampi. Kaping sekawan upacara panggih wiwit saking balangan gantal, wiji dadi, ranupada lan sinduran. Ingkang salajengipun nggih menika krobongan wiwit saking pangkon bobot timbang tanem kacar kucur dulang-dulangan lan ngunjuk tetawening purna menika besan badhe kapapak winastan ugi tilik pitik utawi besan mertui dipunlajengaken sungkeman penganten kekalih dumateng Bapak Ibu Basudewa lan Bapak Ibu Pandu Dewanata. Mekaten kirang langkung nglampahing tata cara ingkang badhe lumampah angrantu lastaning tata cara panggih monggo panjenengan katuran lenggah kanthi eca lan skeca sinambi midhangetaken larasing gending-gending Jawi saking kadang pranata gending. Nuwun matur nuwun.